menungso ora tatanan. Lah kok kowe jagus kok Sukapura? Malah loncat saka mblabarkan kono kaca, malah nubruk karo Kakrasana. Wah. Iki sajake anake Prabu Basudewa. Wah, gaglak kowe sing gaglak. Wah. Ayo, amuk Suramarta Jayapurta yang padha-padha. Sayuta marasane muni. Apa dianggep marjanto aku ki anak Demang Sagopa, najan aku anak Demang Widara Kandhang. Apa to anggap aku ringkih mungsuh dapurmu? Kowe iki jago saka Sengkapura wis nyalahi pernatan hukum. Lehmu tanding mungsuh murung mati kok kowe wis lunga. Hei! Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Ah. Aduh. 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 Menungso ora tatanan. Iki Kakrasana ya karsana agi wae entuk pusaka anyar. Lah kok wis kon jajal nggo ngramasi nggo mecat nyawane menungso kaya diapur. Iya. Newang suksma mangadeni luwe. Ana sasmintaning sun jagat masaning Bathara Hung Bawana langgeng sinugita tanawrat. Ora mengko to sikik. Ora mengko dhisik Rekyanapati. Rekyanapati Saragupita. Sakwise sawetara wektu jeneng para takwiji nyadhep ana ngarsaning Manira. Saking para kawula ingkang padha seba tatanen ingkang prayoga Pati. Donamet pasang Kalimantapi sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendaning Bathara Sinuwun. Parang paduka Gusti kula Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura iki pun Sinuwun Prabu Basudewa. Amiji dhateng pisanipun ngabdi kepatihan pun Saragupita. Iye. Dawuh paduka badhe kula estakaken badhe kula candhengga jimat namung dereng lan sak sampunipun kula nyuwun tambahing pangestu Sinuwun. Ya. Rekyanapati yen to pancen sira iku patih kang utama, patih kang linuwih Parta Dyaki, tak pangestoni. Laku utama tindakna selawase urip Patih Saragupita. Namung sendika ngestaken dawuh Sinuwun, prayoga nonggon mulungguh Patih sampun boten kirang sekeca. Ora mengko to dhisik garwaning sun ya sisianing sun ya garwa Mandura. Yayi Dewi Maerah. Kula wonten mangandika dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Amiji dhateng ingkang abdipun Maerah. Kapiji wonten kedaton negari ing Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk Sinuwun Prabu Basudewa. Yo. Wala aja kaget. Aja kaget apa to sababe wektu sak mengko iki jenenge sun nglumpukke sangjaning para kawula tasih. Sartane Atmajaku katelune ya Triatmaja Nalendra ing Mandura. Tak piji nyadhep ning Praja Negara Mandura sayekti mangkene. Cekak wae rembug pasewakan panjenenganipun ora arep ngluputke marang jeneng para Yayi Dewi Maerah. Merga pancen sing jeneng kaluputan mono yen to ora tak jalari nggonku kelepyan. Nggonku tansah jaga marang kahananing garwa Prameswari Negara Mandura. Tak kira ora bakal kedaden sing kaya mangkene iki. Inggih kepareng paduka kados pundi Kanjeng Sinuwun? Maerah, kula wonten paring adhawuh. Jabang Bayat majane Gurawangsa ingkang mbok kandhut dina sak mengko wis ndungkap linairake. Tak baleni meneh nggonku matur.
tak ambali meneh nggonku paring mangandikan. Jeneng ingsun ora arep ngluputke marang sapa wae. Kabeh iki wis pinesthe kodrat. Banjur apa to sababe tak klumpukke? Ya merga nata ing Mandura Prabu Basudewa kuwatir. Wedi rasane ngatiku. Kalamun to iki mengko si bocah ingkang mbok kandhut ingkang kinandhut ana ing garbamu Yayi Dewi Maerah. Iki mengko bakal ngancam marang uripe Atmajaku telu yaiku Kakrasana, Narayana apa dene Bratajaya. Lajeng kepareng paduka kados pundi Yayi Dewi? Kula wonten dawuh. Mesine sira jejering wanita, jejering garwa. Mesine mung manut kang dadi pestining nata Mandura Prabu Basudewa. Inggih. Kula namung kantun derek kemawon sinuwun. Aduh ngelak iki. Mbok disusoni. Sara Gumita wonten dawuh. Menengo. Aja ngendika aja matur sing ora-ora. Isaken dawuh. Kepareng paduka kados pundi kula namung kantun nderek sinuwun. Triatmaja Mandura bakal katitipake ning Widara Kandhang. Mekaten. Iya. Bakal tak titipake ana ngersaning Kyai Demang Sagopa. Sabab apa? Aku kuwatir yen to ngasi mengko Atmaja ingkang mbok kandhut, bocah ingkang mbok kandhut mongko kuwi tedhak turuning Prabu Gorawangsa. Prabu Gorawangsa kuwi ratu sing deksara. Inggih. Nuwun sewu sinuwun. Sara Gumita piye? Panjenengan menika ora nuwun sewu. Kanjeng Dewi Maerah menika ora garwa Prameswari Mandura. Iya. Ning kok saged patutan anak-anak kalih ratu liya negara niku pripun critane? Sara Gumita wonten dawuh. Kowe iki ngerti ning ora sapi-api ora weruh. Nggih. Arang jalaranipun Gorawangsa menika mindha warni wujud paduka. Iya, tumuli kumpul kaliyan ingkang garwa nulya. Walah. Salah kedaden. Pripun Bu? Wedang. Oh nggih, monggo mriku mah. Kula gulane dipisah, pahit mawon kula. Kula namung nderek kersa paduka menawi sampun kapesthekaken bilih Triatmaja Mandura inggih menika pun anak kula Kakrasana, Narayana menapa dinipun Sembadra inggih Bratajaya. Badhe katitipaken wonten Widara Kandhang kula kantun nderek kemawon sinuwun. Ya, yen mangkono. Aja nganggep yen to jeneng ingsun meksa kelawan sira ya Yayi Dewi Maerah. Merga pancen iki wis dadi anteping tekad nata ing Mandura Prabu Basudewa sartane sira Yayi Dewi Maerah uga wis nyarujuki marang apa kang dadi pepestaning kodrat. Inggih, wis tak kendhawuh. Rakyatpati. Wonten dawuh. Marata diake larapna praptane Demang Sagopa, jeneng ingsun bakal sak pejagong malah kepara masrahake Atmaja. Katelune ana ngersaning Demang Sagopa dimen genul wentah mapan ing Widara Kandhang. Sik to tak ngiling wedang riyen kula niku. Kedap. Niki wedange dereng tekane. Ditimbali didhawuhi ratu kok ya sida semaya. Nggih, nek ngaten kula ngestaken dawuh sinuwun. Patih Sara Gumita. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng kula. Atur panuwun kang tanpa pepindhan merga jeneng para usaga sarta rambadal kang dadi dawuh nata Mandura. Ngestaken dawuh sinuwun. Lah menika. Iya. Demang Sagopa pun prapta wonten mriki. Kersanipun kados pundi? Badhe pun dangu riyen napa pun paringi unjukan riyen. Sara Gumita wonten dawuh.
bab wedangan iso kapenggalih mengko. Nggih. Biasane niki ming sok wedang putih. Sok remesik-resik. Alasan boyoke lara lah. Sara Gupita menengo aku tak ndangu kelawan Sagopa. Nggih ngestaken dawuh kasumanggaken sinuwun. Sagopa. Kaki Demang Sagopa. Sak sawanmoning Prajanegara Mandura ana ngarsaning Prabu Basudewa padha kanthi harja sak praptamu. Kaki Demang Sagopa. Ya nyuwun wonten pangandika dawuh Paduka Kanjeng Sinuwun. Saderengipun sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa amit pasang Kalimantan sinabeta ila-ila tebena saking siku dendhaning Ubathara sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjuk wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Basudewa sesembahan kula ing Mandura ingkang abdi pun ateng kawula nuwun. Ora mengko siki. Ya tak tampa tiba sepadha-padha Kaki Demang. Ning ora mengko siki. Kowe kok entuk sesebutan anyar ateng kuwi saka ngendi? Nggih wiwit sarap kula kenging ya. Mboten saged menga-mengo. Kalian rencang-rencang tangga teparo menika dipun wastani ateng Sagopa mekaten. Ya wis diterima-terimake ya Kaki Demang Sagopa. Inggih. Kula jak teng Sangkal Putung mboten kersa kok, Dek. Mesake jancane iso mari niki. Mosok ora sida wibawa. Wis lingguh besus nggawa klambi kejawen. Kalahe mung karo gelas. Ndara pante sampean ki aja keguyu. Ku nek sampean kaya aku, wes omongane sing apik wae. Sampean ki gaweane geguyu kanca. Kanca sampean geguyu mesti ora kuat lahir batine. Terus pamitan lunga. Kaki Demang Sagopa kula nganten dawuh aja omongan dhewe jeneng ingsun bakal paring dawuh kelawan jeneng sira ngisraken dawuh nek mboten dicak omongan Ndara Patih Dobleh kula mboten omongan kok mangkene yo Kaki Demang inggih kados pundi mangerti yo atmajaku katelune kaya-kaya diancam uripe mergo ngelingi lakon Jabang Bayi ingkang saiki ki nandhut dening Yayi Dewi Maerah ingkang ora ana kejaba kuwi atmajane Prabu Gorawangsa ora suwe meneh wis ndungkap linairake inggih keparengipun tak jaluk sarta aku masrahke Triyatmaja Mandura Kakrasana Narayana sartane Bratajaya tak pasrahke ana ngarsamu ing pengangkah mung arep tak singitke mergo yen ora tak singitke ning Widara Kandhang yen ora tak masrahke ning samu Kaki Demang Sagopa tak kira besok lamun to Jabang Bayi lahir atmajane Gorawangsa iki lahir mesti wae bakal ngancam marang uripe Turas Mandura mongko ingkang tak gadang-gadang besok ingkang bisa lumintir ke Prabuning Nalendra Mandura Prabu Basudewa kuwi ora liya kejaba mung anakku lembarep kengaran Kakrasana iki lah yen to ngasih mengko atmajane Gorawangsa lahir ndungkap dewasa mengko ora malah atmajaku sing aran Kakrasana Narayana lan Bratajaya iki diancam patine karo atmajane Gorawangsa Nata Mandura ingkang kapitunan apa bakal kelakon mengko negara Mandura rusak apa bakal kelakon mengko negara Mandura bubrah selangkrah kahanane mekaten sinuwun ya lajeng wigatosipun kula pun timbali wah budhek wis ora iso mengo budak ya sia-sia sampean ki Ndara Patih sampean ki dipasrayana Kakrasana Narayana Bratajaya
disingitke ning Widara Kandang. Sampeyan mong nganti gedhe aja ngasih ketemu karo anake Gurawangsa ingkang sak mengko isih dikandhut ana garbaning Sang Dewi Maerah. Ora ngaten. Yo. Nek ngaten kula ngestakaken dawuh benjang menapa mangkat kula sinuwun. Ora ketang sambung borcana lintang nulya tak pasrahke Ki Atmajaku Tri Atmaja Mandura Tampanono. Sampun kula tampi Triatmaja inggih keng putra tetiga sinuwun. Ya. Tak balang puja puji sesanti. Tak jaluk Atmajaku iki gula wencahen mongen nganti dewasa. Kepiye carane nggonmu nyingetake supaya besok ora diancam uripe dening Atmajane Gurawangsa. Inggih, inggih. Ya senajan abot rasane atiku sagopo. Nanging gandeng iki wis pinesti ing kodrat. Gelem ora gelem iso ora iso panjenengan sun kudu ngeculake. Nggih. Malah kula daya-daya nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaki demang sagopo. Cara apa kok kaya wong gumun? Ora gumun piye? Aku karo kowe iki meng kawula cilik kok ada-ada ridu mawur. Apa kawula cilik ki ora entuk nyilih ada-adane wong duwe jabatan nak takon. Oh ya no. Iya, Kakang Udawa. Piye adikku Cak Bagus? Wah jan. Gumun aku karo kowe iki. Gumun ngapa? Anake Bapa Sagopa ki sing mbarep bule. Sing nomor 2 ireng. Cemani, ning kok sing ketok bagus dhewe kowe ya. Ora satok bacotke omonganmu mung arep atos. Ora. Aku wis hafal kowe ngalem aku mergo ireng malah ketok bagus dhewe iki mergo nek aku mesem sing ketok untuku tok, ngono to? Ya ora ngono to. Piye iki sida beraksi meneh apa ora? Ngapa? Lho. Wis entuk seminggu iki awake dhewe gaweane begal, ngerampok, maling, ngecu. Iya, heeh. Wah. Maune pisanan aku melu kowe iki rasane ming deg-degan. Lah ngopo deg-degan? Hapiye wong maling ki tumindak sing ora bener. Maling ki tumindak sing ora prayoga. Lah kok aku kok yo manut wae karo apa sing dadi aturmu ning bareng tak lakoni entuk 3 dina kok rasane maling ki jebule gurih. Ngene tak omongi yo Kakang Udawa, piye? Ancasku nggonku maling, niatku maling kuwi ora mergo aku ki wong sing elek, ora mergo aku wong sing duwe watak angkara kuwi dudu. Lah iya, ora wis omong. Iya. Aku ya mung ngudawa rasa. Ngudarasa. Dumeng jenenge Udawa kuwi terus apa-apa kaya tembung wa.
Uda dadak nganggo apa? Ngudarasa. Lah ngudarasa, aku mung ngudarasa. Maling ki janjane rak ya tumindak sing ora bener, tumindak sing kleru. Sik Kakang Udawa aku tak omong. Piye? Kleru tumrapmu kuwi durung karuwane kleru tumrapku. Semono uga bener tumrapku durung karuwane bener tumrap awakmu ngono lho Kakang. Merga bener kuwi kapirang dadi 3 perkara. Siji, wah arep ndalil iki saja. Piye terusno. Siji bener tumrape sing gawe urip. Pindho bener tumraping bebrayan. Lah sing ping 3 bener tumrap diri pribadi. Ya kaya sing wis tak aturake bener tumrap diri pribadi kuwi bener kanggoku ning urung karuan bener kanggomu. Mudeng? Paham. Iya. Terus bener bebrayan. Bener bebrayan ki ya sing wis disepakati karo wong akeh kuwi aran bener bebrayan. Oh, ya arep kala mangsane wong akeh nek rapat ki ana siji loro sing ora sarujuk. Ya ning mergo kalah karo omongane wong akeh dadi ya wis gelem ora gelem manut. Heeh. Lah nek bener tumrape sing gawe urip piye? Bener tumrape sing gawe urip. Nah nek kowe takon karo aku ora weruh. Wah, omonganmu atos ora. Aku tak takon to. Piye? Apa kowe iki wis tau ketemu sing gawe urip kok malah takon bener tumrape sing gawe urip kepiye? Ah, mumetah ayo beraksi yo. Ayo. Kae tak sawang wong-wong Sengkapura. Weh, lah ndak dina kok saya le ndodro nggone geret, nggone njaluk pajek karo kawula. Mongko le njaluk pajek ora ngutek. Pajek nek wis dijaluk ora kanggo katentremaning rakyat, ning pajek malah mung dikorupsi gagalake karo wong dhuwur-dhuwur wong Sengkapura kae. Ha iya. Kabeh ki ming mergo sangka sing dawuh ki dobleh kongso kae kok. Ha iya. Aku karo kowe iki kawula cilik ki ya rumangsa ora seneng karo dobleh kongso kae. Ora ngawur kae adipati. Ah, kowe iki ora, kowe ya sengit kok. Iya, aku ya sengit. Sing tak anti-anti iki kapan iso mateni sing aran dobleh kongso kae. Mengesuk ora wis. Oh lah iya. Udu kongso sing Sengkapura udu kae kongso ngomah. Sing ngono tak dherake. Aku sing perang, kowe sing nantang. Ya, aku manut nganggo jeneng samaran. Ora sah wis to. Waduh. Ku nang nganti kengerten kowe anake bapa sagopa piye? Kengerten ya wis, nang nganti cekel ya wis, nang nganti pateni, mati mbok wis. Nek mati baterene dipepe ben urip meneh. Wah, ya. Dragel. Kowe ngomongane kawula cilik kok, Kang arep pakem kepiye? Ya wis ayo tak dhereke, ayo. Mengko kowe iki rasah nganggo jamang. Nek nganggo jamang iki ketok kowe wis miyayi. Nek ora nganggo jamang mah ketok lengleling kae. Ora idep ayo, kae wong Sengkapura ayo dibegal kae. Kakala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan seneng ing man ya kulene ngarep dipecik sira ning praja cilik. Hei! Ah!
walik kok. Lho. Lor wetan tayungan wetan gae tayung ngana satria lagi lana teja mandor lirewang kawa lirewang kawa Ayo iki target ya ingkang dadi sasaran sak pungkure kawula liyane ning Widara Kandhang. Kang, Apa? iki ketoke wong anyar. Wong anyar piye? Wingi-wingi sing nagih tukang tagih sing awake dhewe begal ki udu iki. Oh apa? Kok kowe rumangsaku kabeh padha wae wong Sengkapura ki cangkeme ya nyerengeh-nyerengeh ngono kuwi ya. Ndubleh-ndubleh kabeh. Pokoke sak anak buahe Kangsa dubleh ki ndubleh kabeh. Ora nek sing member blas rupane. Ora nggo sikik kowe sapa aranmu? Aranmu sapa? Kawula cilik. Ketoke wong anyar tenan iki. Iya iya. Wedian bandane anyar mekutane isih nek labele ngono kok. Heeh. Le tuku nang pasar klewer kuwi ketoke. Isih nek cape rego ora. Hei! Takoni mah omongan dhewe ganyi, parat. Sapa kowe? Sapa? Aku Narayana. Sapa? Narayana. Oh, kowe Narayana. Iya. Sapa iki? Roni Ahmad Wahyudi. Iki Udawa. Wah, dengkule mlocot ora. Aku nganggo jeneng samaran ben ora konangan nek anake Bapak Sagopa. Kowe anake Sagop. Aduh, keceplosan. Syukur ora keblegong lehmu gawe jogangan dhewe. Oh, alah nek ngono cah loro iki sing gaweane ngerampok. Bocah loro iki sing gaweane begal, bocah loro iki sing gaweane ngecu. Nek iya arep ngopo? Kowe wedi karo aku? Yo, pancen aku diutus karo Adipati Kangsa. Nyernake menungsa loro iki. Mergo pancen menungsa loro iki sing ngentek-enteki Bandha Mandura. Sik aku tak takon karo kowe. Piye? Sing tok mestani Bandha Mandura kuwi sing endi? Bandha Mandura kuwi wujuding brana picis ingkang nalika semana Adipati Kangsa utusan karo aku sak rombongan. Utusan karo aku sak wadyabala kon njaluk pajak ngersane kawula. Aku tak takon. Piye? Bandha Sengkapura kuwi asale saka kawula Widara Kandhang kelebune. Iya. Yo. Tok jaluk pajeke kawula ora sebaene okehe. Mongko kawula Widara Kandhang ki oke-okehe tani. Mongko wong buruh tani kuwi hasile ora mesti akeh. Kala mangsane sok ora ana hasile mung akeh sedakohe. Iya to Kang Udawa? Mbuh. Kang. Ora kena jak kerja sama antil mencelat sisan. Antilen. Tanganku luwih antep banget tanganmu.
Kok iso kowe ngaku yen to kuwi Bandha Sengkapura? Kok iso kowe ngarani yen to kuwi Bandha Mandura? Kuwi iki saka kawula sing mestine bandha utawa pajek ingkang wis mbok jaluk kuwi mbok gunakake kanggo katentremaning kawula, malah tok korupsi, setan ora. Ora berduli. Kowe luput tumrap pernataning hukum Sengkapura ya negara Mandura. Aku luput tumrap pernataning hukum ning aku bener tumrap pernataning sing gawe urip. Jare sapa? Apa kowe wis ketemu sing gawe urip? Wis. Kapan? Kapan ya, Kang? Ambuh. Kowe iki omongan sing cetha-cetha wae ora. Ya. Aku saguh mbok rangket, aku saguh mbok pateni kepara. Mok lebokke pakunjaran ning ana syarate. Syarate apa? Syaratnya apa? Mulya. Langkono kuwandane kakangku kengaran Kakang Udawa iki. Ya, kene mundur. Ana mundur kono. Kok terus disendal mayang ora? Aja muni mayang. Piye? Ngopo ora entuk muni kuwi? Bojone Kangsa. Pengapesane Kangsa ya kuwi. Kowe Udawa kowe? Kowe Udawa? Heeh, aku Udawa. Anak Widara kandhang wis kebacut konangane kok. Menungsa rambute kaya rambutan. Ora pantes urip ning Prajanegara Mandura, ora pantes dadi kawulane wong Sengkapura. Ayo maju. Aja kok kowe krubutan sak wadya balamu sak Sengkapura, ora-orane aku gigrik. Walah, tan senteng dasmu tekan Papua kuandamu. Oh, ah. Hei. Hei. Ah. Ih, seru banget kan. Waduh.
sianane. Oh. Mati lah. Iya, plungrat. Ha, iya. Oh, wih. Iyo. Oh, apik tenan kakangku perang. Mah, Cak. Aduh. Oh, aduh. Oh. Oh, tutu menungsa, men. Iya. Oh, awas, woi. Iya. Ah. Ih. Diambung adine dhewe kok gila ora. Untumu kuning. Ih. Aduh. Sambal kowe. Aduh. Mawas. Ora apa-apa. Wah. Yo. Oh, mati ra kowe. Iya. Iya.
piye apik ayo marang aku ki sarjana seni seniningan po wis dontek anak buahe sapa dobleh kongso nek kowe wani ngandhake nyebutke ngono nek aku ora wani kok aku nyatane ya dobleh kongso tenan kok piye mosok kon ngarani Den Bagus Kongso ora pantes-pantes ning iki malah urung entuk hasile Ci ayo wis tegese kae mau urung do sida njaluk pajek oh ning kok gek do digawa mlayu waduh piye iki lah nek ngono malah bener omonganmu iki urung ana hasile lek awake dhewe begal ngerampok maling ecu Narayana tok balik meneh setan kowe iki sing gerang kudu ngandani aku ngopo meneh aku ki dijak ngerampok ya mergo adimu ki lho No Karsana nek kowe dijak karo Narayana kuwi piye carane mbok kandhani piye carane mbok ndak mbok kandhani kanthi srana alus ora malah ndombengi ki apa ngewangi tuwekan ra mikir ki yang ngono iki boten duh kondekture muring-muring kondektur dasmu kuwi menungso ora tatanan Narayana wonten dawuh Kakang Mas Narayana wonten dawuh manuta tamu kuwi rono sia-sia ora Sumangkahanggra sesumbar mawalindu bumi gonceng malodo kuntur gatok lumembah penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Cahidyan ora tatanan parat Narayana kula wonten paring dawuh Kakang Mas Kakrasana mrepeki dhateng ingkang rayipun Narayana semanten ugi kula nyadong dawuh rawuhipun Kang Mas Karsina kowe iki aja sok mbeda to men aku nek karo wong sing temperamen gampang muring ki malah aku seneng beda Udawa piye wis ngerti aku ki gampang muring wis ngerti aku gampang ketaton atiku malah mbok gegira Kakang Udawa ku ya cen kurang ajar kok setan tenan kok kowe oh ayo aku ki cen kirik tenan kok aku ki wah jan wis sapa-sapa tak beda kok terus ora kuat atine ora Narayana wonten dawuh kowe ngerti mboten nek ora ngerti ora tak omongi oh nggih badhe paring dawuh menapa kula ngestakaken dawuh badhe nganglungaken jangga nilingaken karna lele Cahidyan diomongi tenan ama blawanan omongane ngalor kidul mulur ngitan sing jeneng maling kuwi ora apik ya Di sing jeneng nyolong ngerampok begal ngeju kuwi ora becik kuwi lupa tumrap pranataning hukum negara ing Mandura luwih-luwih mengko nganti siadi kecekel karo wong-wong Sengkapura mesakno karo pun Kakang mesakno bapa sagopa mesakno biong sagopi ngomong kowe ngomong pun Kakang gula wentah kuwi cilik nganti seprene gedene nek nganti kowe kecekel wong Sengkapura ku ora jeneng mirang-mirangke jenenge wong tuwa kowe parat nyuwun pangapunten. Ye, arep alasan apa meneh? Wis no manuta wae no. Kowe menengo apa pilih tak tutuki sirahmu? Yo.
Udawa ki yo ngono. Karo adine wedi. Aku ki yo gur manut wae wong janjine nek aku gelem ngewangi ngerampok aku arep dibagi rokok sak slop. Merke Tuso. Ya aja ngisen-isenke to ngerampok hasilnya gede kok rokoke damen-damen ora. Tuso ki enak banget malah kuwi sing tak jaluk Nyun pangapunten. Panjenengan kok saged ngendika menawi ngerampok begal ngecu maling menika lepat dasaripun menapa? Luput. Merga kowe ngrebut bondo ingkang ora sak mestine dadi duwekmu. Lho, nyun pangapunten. Napa sak sampunipun utawi sak dangunipun kula ngerampok begal maling kalian ngecu? Menapa kula sampun saged ndamel papan omah ingkang magrong-magrong kula tak nyuwun pirsa. Kuwi. Tak ewangi. Apa saprene aku ngerampok ki apa wis iso DP mobil ngono-ngono ngono. Rak mboten to Kakang Mas. Lah iya nanging kuwi luput. Lah lepat kula wonten pundi? Duit bondo donya ingkang kula maling menika mboten kula rasake piyambak, mboten kula pangan piyambak, malah kepara najan namung sak gelo, sak real paribasanipun kula menika mboten ginakaken duit menika. Aku menggunake 100.000 no. Oh, lah iki dibelani ora ngerti wong belani setan tenan ora kok iki. Tegese piye? Teges kula maling ngerampok begal ngecu. Malak kalian tiang-tiang Sengkapura menika bandane kula balekke teng ngersane para kawula merga nuwun sewu. Wong-wong Sengkapura menika anggenipun narik pajak njaluk upeti kalian para kawula menika ora ngutek. Jumlahe ora ukur akehe. Menika ingkang rumaos kula menika damel bot repoting kauntenipun para kawula. Kamangka kawula menika nuwun sewu, penghasilanipun saben dinanipun menika ibarate dienggo mangan wae cumpen. Lah kok nggo bayar pajak nika-nika barang. Ya nek pajeke kuwi mengko ki digunakake kanthi bener becik karo wong-wong sing do ndek jabatane ning dhuwur kono. Nek mung digaglak entek nggo korupsi piye? Mau ngentek nggo tuku motor listrik piye ngono. Ora sang reno-reno to kowe iki ora. Aku ki sok maca berita Nun sewu panjenengan menika nglepataken dhateng kula. Kamangka luput tumrap panjenengan dereng kantenan luput tumrap kula. Bener tumrap panjenengan dereng kantenan bener tumrap kula. Ah sembo ngeyel, Ndek Adi ngeyel. Ora sudi Ndek Adi kowe. Mudhar ora kakangmu Pardi nesu to. Nesu ya wis nganti kaya ora ndek dulur liyane. Kowe arep ora diaku adi karo Kakrasana kowe, mudhar kowe. Arep piye mengkari aku karo kowe karo Bratajaya, malah meneri. Jatahe Kakang Karsana iso tak pangan kok ora. Terus iki piye? Kowe Laidan. No, piye Kakang Udawa? Kae sawangen kae. Wilaidan lah kok wong Sengkapura kemruyuk ketoke ora trima karo lehku ngajarmu. Piye ki apike? Mlayu nyang alas wae. Wong Sengkapura sing arep nguyak karo awake dhewe ora ngerti nek awake dhewe iki cah Widara Kandang, ora ngerti nek awake dhewe iki anake Bapa Sagopa. Oh iya. Yo, mlayu ning alas ben ngertine awake dhewe wong alas-alasan ngono to. Iya. Ben ora diarani nek anake dhewe iki anake Ateng Sagopa. Iya, ya wis. Ayo tak derake Kakang Udawa. Yo, ayo tak derake. Bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengko dhisik Narayana siswa kinasing Sang Begawan Padmanaba ingkang wis kepareng lumarap sowan ning pertapaning Untarayana padha kanthi slamet sak sawanira Narayana. Nun amit pasang Kalimantapi sinabeta ila-ila tebena saking siku dendaning Ubathara. Nun mangke penemban
Sowan kula wilujeng kalirsning Sambikala tebih saking Rubeda tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjo penemban. Iya Narayana wis tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Nokno inggih sampun sanget anggen kawula pundi. Mangerti lamun dina pawiyatan iki panjenenganing sun ya pun bapa. Wis antuk sasmitaning dewa kalamun to dina iki uga pepesthening kodrat pun bapa ing Untarayana keduga masrahake apa kang dadi titipaning para dewa ya apa ingkang sakwene iki wis tak gawa minangka wujud tanggung jawab ingkang pinasrahake saka ngarsaning dewa ana ngarsaning pun bapa nggih Narayana. Banjur apa tanggung jawab ingkang katitipake nulya sakmengko bakal tak pasrahke ana ngarsamu ingkang ora liya kejaba ya mung pusaka telu cacah ingkang sepisan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang kaping pindho kengaran Senjata Cakra banjur kengaran Panah Kyai Kesawa Narayana uruhanamu pusaka katelune iku bakal ndak pasrahke ana ngarsamu merga ya wis titiwancine pun bapa ora menang ndarbeki pusaka iku nanging wis titiwancine jeneng para Narayana ingkang keduga kuat sarta saguh momong marang pusaka telu kuwi mau kang sayekti pusaka iku nduweni daya kemanden dhewe-dhewe ing antarane ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi minangka pralambanging panguripan marang kawula sak praja negara iki bisa mbok gunakake sarta dayane bisa mbok rasakake besok to kalamun to titiwahyaning mangsa kala sira Narayana mengku kebawat keperintah madeg nalindra ning salah sawijining negara banjur ing kengaran Senjata Cakra iki pusaka pamuneng Satru Murka pusaka iki mboyasan dadak mbok watek utawa mboyasan dadak mbok tamakake ora sandadak mbok cepeng wujuding pusaka nanging mung cukup mbok watek sarta mbok batin bae pusaka wis bisa niteni marang sapa to jiwaning angkara murka ingkang sakmengko ora pantes urip ana ing alam padhang sabanjure ya ingkang pungkasan kengaran Panah Kyai Kesawa dayane Panah Kyai Kesawa iki kalamun to sinenggol bidore sakmengko Atmajaku kinasih ya putra siswaku Narayana keduga bakal bisa matek aji Tiwikrama nulya dadi wujuding raseksa Brahala sak gunung pranakan gedhene mekaten Bapa Penemban iya malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah sak mangke sampun dados prasetyanipun ingkang abdi ingkang putra pun Narayana lah menika ingkang kula antu-antu benjang menapa kula pikantuk kasil sarta kula pikantuk bebungah pikantuk ganjaran anggenipun kula sak dangunipun suwi wonten ngarsa paduka sang pinandhita ing pertapan Nguntarayana inggih Bapa Penemban Padmanaba sampun dados prasetya tuwin anteping tekad manah kula Bapa Penemban menawi sampun pikantuk kasil sarta ganjaran sak mangke kula badhe langkung tetek anggen kula ngupadi gegulang dhateng ilmu kasudibyan lan sak panunggalanipun nanging mekon dhisik aja kadhokati kajuran panampa kadiparan sadurunge tak jlentrehi ingkang luwih akeh kejaba pusaka telu ingkang wis bakal ndak pasrahake iki mengko Sang Hyang Wisnu ya Sang Hyang Suman iku kengaran dewaning katentreman ya dewaning kabagyan panjenengane wis manitis ana ing jagat iki wis marambah makaping-kaping nitis wiwit jaman Medang Pura yaiku nalika ngruwat Murwakala mapan ana ing taun 201 banjur dadi bocah bajang angon banteng nulya dadi brahmana kestu nelusur Medang Kamulan loro jejuluk Prabu Brabirawaka banjur dilih Purwacarita siji jejuluk Prabu Sri Mahabudha Kresna sabanjure Sang Hyang Bathara Wisnu nitis ning Nalindra Makukuhan yaiku Prabu Sri Mahapunggung ya Prabu Kanu sabanjure nitis maneh ning tanah Hindu peparep Brahmana Wiwana Matara sabanjure nitis maneh ning Medang Kamulan papat yaiku Prabu Setmata
banjur gumanti keprabone Prabu Palindriya tapa ana ing Gunung Candrageni ya harga Merapi. Nalya tapa wis antuk 20 taun sinaraya dewa nyerenake Prabu Watugunung. Sabanjure durung purna jejibane Sang Hyang Wisnu nitis medhang kamolan papat dumunung ing tlatah Kendal jejuluk Prabu Wisnupati. Durung purna kewajibane nitis maneh ana ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasra, banjur nitis maneh ana ing Sang Prabu Rama Wijaya. Banjur sakmengko durung purna pecating jangka lumareking wanci, besok bakal ana Nalendra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Sabanjure iku bakal nitis meneh ana ngarsaning Prabu Angling Darma ing Malawapati, banjur bakal nitis maneh marang Panjiasmara Bangun ya Inu Kertapati ing Jenggala Manik telu jejuluk Prabu Surya Misena. Sabanjure sakliyanipun bapa wis njlentrehi marang apa to kang sejatine Sang Hyang Bathara Wisnu mestine jeneng para durung dungkap. Apa sambung rapete lan apa gandeng cenenge Sang Hyang Bathara Wisnu kelawan pun bapa sartane durung dungkap apa gandeng cenenge Sang Hyang Bathara Suman marang sira Narayana. Siji ingkang bakal tak jarwake marang ngersamu yen to sejatine sira Narayana kuwi dudu atmajane Demang Sagopa. Waduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Bapa Remban. Teka paduka paring dawuh kados mekaten lah kok damel kaget setaning manah. Kamangka kula ingkang ngraosaken piyambak wiwit kuncung ngantos gelung kula linairaken dening Biyung Sagopi nalya kula dipun mban dipun mong dening Bapa Sagopa. Ora mangkono sejatining kahanan. Sejatine sira kuwi anake ya atmajane Nata Mandura Sang Prabu Basudewa. Sejarahe sarta larah-larahe manggene Prabu Basudewa kuwatir kalamun to bocah ingkang kinandhut dening Sang Dewi Maerah ya keng ibu kita iku sejati dudu atmajane Prabu Basudewa nanging iku atmajane Prabu Gorawangsa ingkang saiki wis lair wis mapan ning Kadipaten Sengkapura yaiku Sang Adipati Kangsadewa. Dobleh Kangsa. Hus. Kuwi najan to mungsuh tumrap jeneng para nanging kuwi pepundhenmu kuwi Nayaka Negara Mandura. Kajengipun menika basa cangkrukan tiyang kang boten remen kalian pun Kangsa menika sebutanipun Dobleh Kangsa ngaten. Ya wis sakarepmu Narayana. Kejaba Kangsa iku ingkang atmajane ya atmajane Prabu Basudewa ora mung sira Narayana nanging kadangmu Tuwaka Krasana sartane adimu Bratajaya iku uga atmajane Prabu Basudewa. Prabu Basudewa kuwatir lamun to Kangsa lair bakal ngancam marang uripmu. Nulya tanggaping gati nalika kowe bocah telu isih cilik kowe dititipake ana ngersaning Sang Demang Sagopa kowe digula wentah pengangkah mung bakal disingetake aja ngasi Kangsadewa mangerteni yen to tedhak turuning Prabu Basudewa mapan ning Widara Kandhang mangkono Narayana. Oh mekaten we la edan menawi ngaten kula gleleng ya kena gleleng nanging aja ngasih jeneng para lali marang jati dirimu. Iya kula namung saged nampi pesthi ning kodrat menawi ngaten Bapak Sagopa menika tiyang sepuh sambung kula. Iya lajeng Kakang Udawa menika kadangmu Udawa kuwi sejati ya uga dudu atmajane Sagopa kuwi ya uga atmajane Prabu Basudewa. Mekaten. Iya nanging beda ibu kelawan jeneng sira Narayana. Yen to jeneng kita kuwi atmajaning Sang Dewi Maerah nanging yen to Udawa kuwi anak ingkang patutan kelawan sinden. Wela Kakang Udawa menika anak sinden to? Iya. Sinten? Lah ya sinden kengaran Sagopi ya Nyai Sagopi ya kengaran Niken Sayuda. Sejarahe mangkene biyen nalika kraton negara ing Mandura iku nanggap karawitan ibune Udawa ya Nyai Sagopi ya Niken Sayuda iku ingkang ditanggap dening Sang Prabu Basudewa. Ya lumrahe wong kakung duweni hawa ya duweni hardaning kanepson. Nalya keluputan banjur tuwuh ya lair Udawa iku Narayana. Dadi Kakang Udawa ki bocah sing ora dikarepake laire ngaten.
mestine mangkono nanging pun bapa ora wani mestani ngono mergo iku wadi inggih banjur sejarahe mergo rumangsa wirangsang Prabu Basudewa nulya Demang Sagopa dipancangake marang Niken ya Niken Sayuda iku mau supayane Udawa digawe kaya-kaya Udawa kuwi atmajane Demang Sagopa kamangka kuwi atmajane Prabu Basudewa lah kok bapakku ki ya licik jebule ana sing ngetengi dheke kok terus diakokke wong liya iki lho wah jan wis ora kena mestani kaya ngono Prabu Basudewa ki sudarmamu nggih namung guyon kok bapa nemban iya banjur ingkang pungkasan aja kaduk ati kajeron panampa ih kados pundi sayektipun bapa njlentrehke kabeh iki ya kabeh ingkang wis pun bapa jlentrehake iki sayekti oleh-olehane jeneng para suwita ngersaning Pandhita Nguntarayana Begawan Padmanaba nuwun sewu paduka teka paring jamu katen wis telas tulise Sang Begawan Padmanaba dina iki pesthi ning kodrat panjenenganing sun keduga manjing manites ana ing anggamu Narayana gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe kandrung sabaran kadula bokir moyak mayek saking Dias Balewur saking Dias Balewur kagat sira risang Narayana waduh sejati kula rumaos dereng tutuk dereng tuntas anggen kula nguwadi ngelmu wonten ngarsa paduka Sang Bapa Penemban Padmanaba nanging kepiye maneh gandeng kabeh iki wis pinesti ing kodrat mula ta diage wengakna lawang batinmu Narayana pun bapa bakal manjing sakjugana ing anggamu ngemong marang jagatmu ngupadi kasuwargan anyar Narayana ngestaken dawuh bapa kasumanggaken bapa kula putraning sun sira iku wis manji pisahan jeneng wang ngedape-dapi pusaka ora diparingke cara lair lah kok cara batin iki mula aku banjur nyekel pusaka telu cacahe we lah tak pamerke Kakang Udawa ben gleleng aku Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggana magawe gelarira wang-wang piye sowan ngersane Bapa Padmanaba entuk apa ki deloken waduh kok entuk perkakas rumah tangga barang dengkulmu amblek kuwi
Kowe mah nggawa gir dikanari karo tawuran apa kowe? Gir dengkulmu melocot. Kakang Udawa, piye no? Iki pusaka ora pusaka bahan-bahan. Iki wujude panah, iki aran panah Kyai Kesawa. Kuwi nggo ngopo kuwi? Yen bedore tak senggol, iki mapane ning Kancing Gelung. Mengko aku iso matek aji mantram Tiwikrama, aku iso dadi gedhe. Mbok aku tak nyilih, aku kuwi angel gedhe maksudnya. Pisih enom kok ya wis sambat angel gedhe lho Kakang Udawa, Kakang Udawa. Mesake bojomu sesuk. Wis ora. Omongan sing ora-ora. Sing ndelok kuwi ora mung wong sepuh-sepuh, cah cilik-cilik ndelok kabeh, seneng wayang kabeh. Omonganmu nganti celemongan tak tapuk isisan kowe ra. Iya, sorry. Lah rumangsaku sing celemongan omongane ket mau ki kowe. Oh iya. Ah iya. Aki apa ki kok kembang sak kaya petarangan pitik lambemu. Iki jenenge Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Dayane ngopo? Iki kanggo panguripane wong sak praja. Lho, arep dadi ratu po? Ayo cita-cita ki kena wae. Wis apik dadi ratu wae, ora usah dadi penyanyi dangdut. Lah ngopo? Mergo menjadi penyanyi dangdut adalah cita-cita yang sudah lama cita-citakan. Lambemu kok apik, tak silihe. Arep nggo ngopo? Nggo mangan tletong. Lambemu ra iki apa kok gir dikanari barang? Iki senjata cakra, iki senjata pamunahing satru murka. Weh, apik wae. Narayana tak omongi. Deleke. Kacarian putra lamun kabekasan yekawi sanggeni maya Wisnu Pratendra. Oh Narayana, kula wonten dawuh Kakang Mas. Aku entuk kawruh anyar. Kawruh enggal menapa? Aku karo kowe kuwi dudu anake Bapa Sagopa. Lho, lajeng atmajanipun sinten? Aku karo kowe kuwi atmajane Nata Mandura Prabu Basudewa. Ora gleleng. Oh, ngaten. Asah kowe iki. Ngerti omongi wong tuwa kok ora tau nglegake ati. Awang kula nggih pun ngertos kok Kakang Udawa. Piye? Kowe bingung to kok Bapak Begawan Padmanaba ora eneng? Aku wis krungu rembuke. Ya. Kowe iki anake Prabu Basudewa, aku ki ya anake Prabu Basudewa. Mung pekne mbok kudu Dewi Mairah, mbokku niken. Kowe malah wis dimong dimban digendong karo niken. Wah iya. Kakang Udawa kuwi ya dudu atmajane Bapa Sagopa. Wis ngerti aku, wis ngerti. Wong aku nguping rembuke Narayana karo Bapa Penemban Padmanaba iki mau kok ora. Ora mung entuk kawruh kuwi. Aku uga entuk pusaka saking sinten? Saka ngersani Wang Pikulun Bathara Brama njlentrehi yen to aku ki atmajane Prabu Basudewa, banjur aku diparingi wujude pusaka. Menapa? Deloken. Iki senjata pusaka Wiradat aran Kyai Alugara. Ora mung iki sing diparingke saka ngersane Wang Pikulun Bathara Brama, nanging aku uga dipasrahi wujuding senjata kodrat kengaran Kyai Nenggala, mapane ning epek-epek. Oh, niki to. Yo. Kok kaya arep gejok lesung. Tak nggo gejok ndasmu pecah. Oh, ngono. Iki pusaka Dewatan ora ben-ben Kakang Udawa. Ya iya, aku ya ora gumun, aku ora gumun.
pundi nenggalane kaya ngapa nenggalane? Kusik. Gandeng mapane ning epek-epek sisih tengen kudu dingenek-ngenek sik. Sik. Ah. Walah dadi pusaka ki nek arep metu ki dingonok-onok kae sik. Pak sampluk mencelat lho kowe ora. Omongane kok ngoyo wara ora. Iki Kyai Nenggala. Iki. Kula pun ngertos. Hayo. Lah menawi sampun sami mangertosi bilih kula panjenengan kaliyan Kakang Udawa kaliyan Yayi Bratajaya menika sanes atmajanipun Bapa Sagupa. Ha inggih kados pun diserananipun. Aku krana krungu ana rembugan. Krungu kabar. Pripun? Krungu kabar yen to sak mengkoning Sengkapura ana lelakon adon-adon menungsa. Mekaten ya. Malah ayo sadurunge tumuju ning Sengkapura nyekseni wong adon-adon sing dianake karo Dobleh Kangsa Dewa. Ayo bali nyang Midara Kandang sik. Matur apa kang dadi satining lakon ngursaning Bapa Sagupa. Ning ngaten monggo kula dherekaken. Bujleng iblis lanat padha cek. Oh, sajak iki jago saka Kasepuhan Barat. Diten. Ngaku kowe sapa? Apa kira-kira kadigdayanmu wis timbang boboting yuda kelawan jago saka Sengkapura? Ya iki Patih Surati Mantra ngaku sapa kowe aja mati tanpa aran. Ya iki satriya saka Wukir Tawu ya kesatriyan Saptawarga aku Bratasena. Sawa? Takon karo aku Bratasena. Alah. Sugih kendel Bondowani kowe keparat. Tak sawang yuswamu kowe isih bayi wingi sore. Umurmu isih sak umuring jagung. Lah kok kowe wani munggah ning blabar kawat kentheng waja janget sinencang. Apa wis ikhlas karo uripmu apa wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan deng? Sing dadi nyatane wae Surati Mantra. Ora sah kokean bebangal anane aku tekan kene tetepi kewajiban minangka jago saka Kasepuhan. Bungsa jago saka Sengkapura. Wah. Ora minggat saka ngarepanku apa kelakon nak senteng ndasmu. Kiandul mestakamu.
iya apa mati kowe. Ora malah ditenani karo sing jenenge Bratasena. Kamangka kekarepan lan panjangkane Angger Kangsa Dewa kuwi nggone nganake adon-adon menungsa kuwi monggo mancing atmajane Prabu Basudewa. Menggeh-menggeh nggo mancing atmajane Prabu Basudewa sing jare wong-wongane bule, anak mbarepe bule, anak tengahe ireng cemane, terus sing anak keri dhewe wedok. Wah aku gelut karo Bratasena kok mah ditenani setan ora. Ata. Oh, tak sawang kae bocah bule, bocah ireng cemani karo cah wedok rada ngato. Tak mundur aku tak nubruk cah kae. Wah. Bratasena kuwi. Wah, setan. Cirih getih wedi mati kowe. Suratimandra. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu, durung pecat nyawamu. Kowe wis nglunga saka blabar kawat, tututi sak putarmu. Hei! Menungso ora tatanan.
Lah kok kowe jagus saka pura? Malah loncat saka blabarkan kono kaca, malah nubruk karo Kakrasana. Wah. Iki sajake anake Prabu Basudewa. Ah, gaglak kowe sing gaglak. Wah. Ayo, amuk Suramarta Jayapurta yang padha-padha. Sayuta marasane mule. Apa dianggep najan aku ki anak Demang Sagopa, najan aku anak Demang Widara Kandhang. Apa tuh anggap aku ringkih mungsuh dapurmu? Kowe iki jago saka Sengkapura wis nyalahi pernatan hukum. Lehmu tanding mungsuh murung mati kok kowe wis lunga. Hei! Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Oh. Aduh. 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 Menungso ora tatanan. Iki Kakrasana ya karsana agi wae entuk pusaka anyar. Lah kok wis kon jajal nggo ngramasi nggo mecat nyawane menungso kaya diapur. Iya. Tar. Anggep apa? Strayoli binatang. Aku mung penonton kudu tubruk sakarepe dhewe. Mati dening aku kowe. Mungsuh Kyai Nenggala. Wedyan. Niki walah kok iso bengkah mestakane no. Ampuh pusakaku Narayana. Elok. Inggih Kakang Mas kula piyambak ngakoni. Heeh. Kowe mau ning dalan cerita. Piye? Kowe mau neng dalan cerita nek kowe ya entuk pusaka Senjata Cakra. Iye. Ampuh Nenggala karo Senjata Cakra. Lho nuwun sewu pusaka ampuh mboten kali ampuhipun menika gumantung sing gawe urip ora gumantung sampean. Pokoke nek kowe manut aku ampuh Nenggala. Nuwun sewu ampuh Senjata Cakra merga Senjata Cakra menika gambaranipun tiyang gesang wonten tetembungan cakra mangilingan. Ha niku penggilingan padi apa kuwi? Nah, rumangsaku kok cakra mekanik ndas. Ayo saya ngawur meneh kaya wong siji kae. Menawi ndaratur kula ampuh cakra timbane Nenggala. Ampuh Nenggala, ampuh cakra, ampuh Nenggala, ampuh cakra, ampuh cakra. Nenggala. Keteletuh dhewe ora. Hei, sapa mateni Paman Surati mantra parat? Wah. Aduh paman panjenengan sampun dumugi ning Sirna. Walah edan keparat wong Sengkapura. Kandhane Paman Surati mantra dirukti menungso kae bakal tak buru tekan di papan marang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Chandra wis saiki. Oh, adine nyusul. Wah. Ah. Woi. Ah.
Mudyar kowe saiki. Kecandrak saiki. Mataun-taun nggonku golek yen ngendi anake Prabu Basudewa. Sing wujudane bule. Ireng cemani karo sing wedok. Ben iki kecekel loro, sing wedok ku bakal tak perwasa. Dadi kongkonan peladen nepsu ana ing Senggapura. Kecekel sak sikep wis ora iso lunga-lunga kowe. Aduh. Paten ana aku Raden Kangsa, paten ana wae aku Raden Kangsa. Kowe ora arep tak pateni dhisik. Kowe arep tak siksa sithik. Mergo apa aku sengit karo wong Mandura. Aku sengit karo Sang Prabu Basudewa nurunke menungso kaya dapurmu iki. Ora wurung yen to kowe isih urip, kowe menungso loro isih urip, besok sing neruske kedaton Mandura ora kowe ning nek kowe mati, ora sing neruske aku. Nuwun pangapunten Raden Kangsa. Kula menika namung lare dusun. Kula namung kawulalit mboten pantes lumintir keprabonipun Sinuhun Prabu Basudewa. Alah cerewet. Kowe ora salesan sing ngaya-wara kowe. Jagat akeh wis ngundangake wis nyebutake yen to sing bule kuwi iki anake Basudewa, sing ireng iki ya anake Basudewa. Kok gawa ning Senggapura siksa tenan kowe. Kakang kowe keneng opo? Wanodya tama ngambar arum sang kusuma yatal mawur madu branta madu branta kakang kowe gawe dosa apa wong loro ya kok ngasih kaya ngene kahananmu. Mau pamitmu rak ya mung delok, pamitmu rak ya mung nonton nggone adon-adon menungso. Lah kok malah saiki kowe dirungkep, kowe dibondo kelawan Sang Adipati Kangsa Dewa. Kowe ndek lupa apa, Kakang? Nah iki wah, wis rasane teng srenut. Wanggepe apa? Kakange lurak patenane. Kakange lurak patenane adine tak nggone jaburan. Sakadipaten Senggapura kelakon panjang aku ngudhi tawong Mandura. Ridu mawur mangawur-wuran tengarane ngajurit. Wong maguru bangsa tetakatya butula. Kocap. Wis binanda sang kekalih. Sang Raden Kakrasana miwah Sang Narayana wis den dekep dening Sang Kangsa Dewa. Ananging rana praptanira Sang Bratajaya weruh wong wadon ayu nulya kumrangsang manahira Sang Kangsa Dewa. Tan grahita bilih kekalihira Sang Kakrasana miwah Sang Narayana ya Padmanaba. Sami tanggap ing sasmita ngliga pusakanira piyambak-piyambak. Sang Karsana ngliga Kyai Nenggala, Sang Narayana ngliga senjata cakra. Kocap nalika semanten Sang Kangsa Dewa ingkang ngarsa nubruk dhateng pun Bratajaya. Tan grahita bilih sang kekalih ya Karsana kaliyan Sang Narayana namaken pusaka kalih wonten jajanira dadya sirna Margalayu.
panjang aku permoso kowe barang. Wah! Wah! Loh. Delok iki. Melek matane. Mata kula piyambak. Sawangan. Narayana sawangan. Kangsa dobleh wis mati. Dobleh kangsa wis sirna iki nek ora mergo dayane Kyai Nenggala ora bakal dheweke tekaning pati. Mengke riyen. Wiwit kapan panjenengan ngliga Kyai Nenggala? Lho. Kangsa mati mergo aku ngliga Kyai Nenggala. Tak tamake ning dadane. Mengke riyen. Niki tinimbangane wonten sengketa pusaka lho niki. Kula menika ngliga senjata cakra. Ngapusi. Lho, estu kula mboten goroh, gek-gek panjenengan sing ngapusi. Ora. Narayana mbok sumpah. Mbok demi napa? Demi kian. Aku ngliga Kyai Nenggala, tak tamake dadane dobleh kangsa dewa. Mati dae bengkah dadane. Mengke riyen kula ngliga senjata cakra. Ora. Mau wis apik-apikan aten, wis gumathuk nek luwe ampuh Kyai Nenggala mbangani senjata cakra. Nuwun sewu kula menika ya rumangsa duwe lelabuhan kalih sampean. Kula niku ya ngliga senjata cakra pun sakniki ngeten mawon, apik-apikan aten mawon. Piye? Pokoke nek kangsa le mati ora saka Kyai Nenggala, kowe tak antemi. Antemono mboten napa-napa. Kula wis kulina diantemi Kakang Udawa kok. Mangantemi ora apa-apa. Ning sakniki apik-apikan aten mawon. Sampean mangaku mangarani ora apa-apa, mangrebut kawenangan kula. Kangsa mati mergo dayane Nenggala. Ning niku rak putra Mandura. Nek nganti Sinuwun Prabu Basudewa tekan kene terus nesu, sapa sing mateni anakku Kangsa? Lah, sampean nampa paukuman. Nampa pidana pati sing sak murwat merga nyawa, ijole nyawa. Ya wis nek ngono senjata cakra wae sing mateni. Ora iso ya sori. Wong sampean wis milih-milih dhewe kok. Ora, pokoke sing mateni senjata cakra Nenggala, senjata cakra. Nenggala sing mateni Nenggala sampean dhewe lho sing muni pokoke ampuh Nenggala. Lah apa lah senjata cakra niku meng kaya gir nggih tawuran. Pokoke sing mateni Kangsa Nenggala, Sing mateni Kangsa cakra mekanik ndas. sing mateni Kangsa Nenggala, Sing mateni cakra. Waduh, anakku Kangsa mati iki. ngandel ora? Walah. Tinata dilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya walaitan yo jagat dewa Bathara jagat pangestu Kurawayahu Bathara jagat Patendra Jala dewaku wala penganggah Atmajaku Kangsa dewa kuwi nganake atun-atun menungsa pengangkahe arep nggo ngetokke kasudipyane wong Sengkapura lah kok iki malah anakku tekaning mati iki eneng bocah telu Sapa sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Kowe ngaku sapa aranmu? Nuwun pangapunten sinuwun. Ingkang mejahi dumateng pun Adipati Kangsa menika senjata cakra kagunganipun adi kula pun Narayana. Mboten, Ding.
Niki kakang kula Karsina niki jan sok Karsina pecah sirahmu. Kakang kula niki jan sok tumbak cucukan Sinuwun. Senes pusaka kula. Kula niki nggih pusaka ning mboten ampuh. Wong wujude niku mung kaya gir sepeda. Ngapunten Sinuwun sing mejahi Angger Kangsa utawi Adipati Kangsa menika senjata cakra pusakanipun adi kula Narayana. Senes, Ding. Nenggala sing mejahi, cakra sing mejahi. Nenggala cakra. Ayo to ngaku wae to. Nek ngaku mau ora dipateni. Iki ana bocah loro ora gelem ngaku mamung rebutan. Nggih. Kowe ngaku ora ngaku apa kelakon tak percaya. Nyuwun mahapunten kula ajri kula tak ngalah mawon Sinuwun. Nenggala pusaka kula ingkang mejahi dhateng pun sinten niku Parmen sinten niku. Nek gugup ki aja meksa matur tak omongke kene. Aja nek aku nampa pidana pati piye? Anggepmu apa? Sing mateni Kangsa ki senjata cakra. Lah jare kowe arep ngalah. Ah ora sido. Ya nyuwun papunten sing mejahi niku Kiai Nenggala. Aduh, matur nuwun ya, Nger. Walah ora pating duka mono. Ngatasi kowe iki mung bocah angon wae kok iso mateni reretu ingkang depane ning Prajanegara Mandura. Niki panjenengan mboten duka. Ora, malah aku ngaturke panuwun. Sapa mau sing mateni mau sapa? Sing mateni Kangsa mau sapa? Arep tak paringi bebungah Nenggala Cakra. Sing bener sing ndi? Sing mateni aku Sinuwun. Lho, iki malah ning bocah wedok. Iya, aku ingkang mateni. Tok kapake tak emplok. Iki mundur wae to ora. Cah wedok kok ngregol-ngregoni. Nuwun sewu. Menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sudarma kula. Piye? Maksudipun menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Basudewa. Piye? Muni piye? Kowe takon oleh nampa sembah bekti apa ora? Oleh ngaturke bekti ngersaku apa ora? Lah kowe iki cah telu ki anakku kok nggih. Wah, lah edan. Wah. Kok krasana iki Narayana. Bratajaya wah jan anakku tenan. Hehe apa? Cuma wis diaku anak kok senane ora. Nggih. Kowe saiki wis ndungkap dewasa, nggih. Inggih Sinuwun inggih. Aja Sinuwun, aku ki wong atuamu. Rama Prabu inggih. Narayana, kula Rama ana maling. Wah. Kaya ngono kuwi kowe srawung karo Udawa kaya ngono kuwi. Nyuwun pangapunten Rama, menapa kesupen kalian para putra Tri Atmaja. Ora jeneng aku lali wah jan wis ya. Ngaturke panuwun ya nek ngono ayo manunggal ning Prajanegara Mandura. Nyuwun papunten. Lajeng Bapa Sagopa kalian Biyung Sagopi kados pundi? Aduh ya. Sing gedhe pangapuramu ya, Nggih. Bapakmu Sagopa lawan Biyungmu Sagopi wis gugur merga sangka patrape wong-wong Sengkapura. Aduh menika pripun? Wis bakune kumpul, Udawa dikandhi.